The Princess of Pandora yang cantik dan seksi, Susi R. Siti. Siti. Majikan. Ayo. Kira. Ayo. Mau sing jenggung sapa? Wani ning bocah cilik. Ayo, wani ble. Ora wani. Asli. Sira ta sing jenggung. Sira sing jenggung. Lagi nyoting bocah. Mene ditenana ibu saksenana bocah arep ngebugi unggal wong temen. Disangka ana sing wani maja-aja sing nguri sing arep. Ya sing arep ora. Digebuk siapa tuh? Ya mu temen enak so, kali. Tuh. Pribian pergi Mbak Numpang, Mbak Numpang, Mbak Numpang, Mbak Numpang, Mbak Numpang, Mbak Numpang, Mbak Numpang. Ayo, nah. Siapa? Siapa? Mamaku siap. Itu Mbak Pak. Aja mau kayaknya ini preman. Petir yang. Wani beli sini guri irak kak. Bapak ya pak. Orang. Beli wani. Baru kemana dua sintren ngono bu. Apa? Wong edan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wong legok. Dijaluki apa-apa maning, dijaluki salam kasih kompak-kompak banget ya. Insyaallah sing sampun jawab salame Susi, mugia diparingi sehat waras panjang umur amin. Amin. Sing akeh rejekine amin. Sing sukses usahane amin. Insyaallah wong legok khususnya blok kolot ya Bu, legok kolot insyaallah dadi wong sugi-sugi kabeh. Amin Bu. Amin. Amin. Kone ne bakos pada dadi wong sugi kirayat. Bukat hajatan ngarep kawinan sunatan rasulan selamat tentas gawe umah. Selamatan tas gawe kapal, terus tas tuku tanah kok syukurane nanggap Susi Arjeti maning. Emong larang, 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 larang. Happy dah, zaman sekini masih ngelarang kok lagi laris. Oh, lagi laris. Gue nggak lagi sugi duit-duit tapi. Lah, terus ngelarang mau wong edan ya, terus ngelarang. Di sini. Ini si wong edan nanti. Si ngaku kardus ku. Ngani yang edan. Alhamdulillah. Matur kesuwun sangat Bapak Casmita.
Mimi Sumiyati. Iya, sampun ngundang Nirwana Mandala Sakti. Dinten puniki insya Allah sampai mengkindalu. Ngibur wong legok kolot ya Bu. Nyuwun diparingi sukses lancar kanggo pengantin sayang. Nok Masiro bari AA Ahmad Tolik. Mas apa? Lah ini udah kok. Hah? Tristo Ahmad pelanggaran. Tolik. Siap gue. Gara-gara Tolik Pak nulisnya Tolik topik kita. I Tolik. Sini mah Bapak tuh. Turun je. Tolik sirama. Biasa Tolik ta. Pepi, gencet di pulpennya jari gede, seletot, mulan ga nulis. Ahmad Taufik, ya. Insya Allah rumah tanggane langgeng, harmonis, bahagia lahir batin, sukses karire, sukses rumah tanggane, insya Allah sakinah mawadah warohmat. Amin. Iya, insya Allah diberikan omongan yang banyak. Amin. Wis Bu, nembang beli susu nek. Wis aja nembang baik. Nembang dulu sih kena kita. Ceramah baik. Hah? Ceramah baik, kok ceramah baik dulu. Ya kita beli kelingan, nembang dulu kita. Ayo durung ngaco. Ayo durung kita. Ceramah baik. Maaf ya Bu, durung nembang. Kayak Ustadz Mumpuni. Oke, kali ini satu nembang perdana.